Mbah Sumartono, Mbah Sumartono iki, sapiku wani ciuman iki. Loh, piye? Ah, kowe kelasmu mengertine hijat Mbah Sumartono lho. Sapi ini nek nggo mbayar hijatmu itu turah. Omongi Mbah Sumartono ya. Perlu diketahui. Ini namanya jagung. Ah, sesuk ora mung nunggang hijat. Iki wae iki. Ah. Oh. Ah. So nek gedhe kowe nggo tuku hijate Mbah Sumartono entuk 4 entuk 5. Oh, kayak kelekmu ini loh punya 4 ini. Ah. Ini namanya sapi, namanya tak jenenge sapinya Mbah Sumartono ini. Ah. Ya. Ah, Mbah Sumartono iki hijatmu tak ijoli iki. Ora ngertine hijat ya. Hijat kok diviralke. Viralke iki ya sapimu lho Mbah Sumartono. Oh, nggo tuku hijatmu untuk 4. Wes.